Hangudari tias riwut ora wedi rawat wawati wedi lamun kauningan mring sang ambek ngomalati tanwandi pinardi bloko kacurnan kang hambek juti aduh Kanjeng Sinuwun Kanjeng Sinuwun kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sahandhap pepodo paduka Sinuwun Mahespati Sumantri iki titikane Sentana sing bakal grogoti adeking ratu yen adu arep kowe nyembah deku-deku bareng ning mburi kowe ngetungi kepalantangan Sumantri rungokno gobokmu titikane negara kang wis kropos negara kang wis remuk mono antarane siji ratu satriya batine lan tumindake wis ora gathuk angka loro para Sentana wis ora gelem nglenggana lan ora ngrumangsani yen to ratu kuwi simboling negara sing kudune dikurmati angka 3 perangane golongan kang dadi wakile para kawula anane mung jegal-jegalan ora gelem nyengkuyung adeking ratu malah gunakake 1000 dalan kanggo jeblosake ratune ana pakunjaran angka 4 rina lan wengi mung metani kaluputane ratu banjur wani mitenah lan ngelek-elek ratu ana ngarepe para kawula kanthi tembunge sing sugal lan agal yen perlu gandeng para kiai para brahmana sak pendereke kabeh pancatane wewarah weda suci dienggo payung piranti utawa gaman sing landhep kanggo nggolingke adeking ratu angka 5 negara bakal kropos yen ana Sentana tanpa wigih araringa wani mbuwang layang panantang marang ratu kaya patrapmu Sumantri yen ora tak bungkem lambemu tan wurunga kowe bakale bengok taun ngarep ganti ratu nyoh tampanono pidanaku Sumantri Bambang Sumantri wong kang kaya kowe anggonmu Bandayuda kelawan ratu Gustimu disekseni wong sak jagat yen perlu widodari sakayangan melu namurke kembang lumpran Banjaran Sari nanging yo kene mringkos jiwamu kaya dudu jiwaning satriya ing atase kowe kuwi abdine ratu calon warangkane Nalendra senopati ning praja ning yogene jiwamu mulur mungkret kaya cacing ora bejaji
Yogyanira kang para prajurit lamun bisa sami hanulada duwe muni caritane andeli rasang Prabu sasara bau ing maes pati aran patih swanda lelabuhan nipu sang ginelung Tri Prakara Gunakaya urune kang den antepi nuhun mitraku mesem jroning wardaya nenggih nata agung ing Maespati dupi mulat Bambang Sumantri ingkang wis ngetingalaken kewanene mangkono sigra Sang Prabu Arjuna Sasra sedakep saluku tunggal tingkem netra kekalih swara gegirisi mekar sarirane dadi buta sak gunung rong gunung pitung gunung ngepaki jagat jiwa mancing woi wah Sumantri Sumantri
Ayo Sumantri, ketokno kaprawiranmu. Ayo ketokno kaprawiranmu, Gus. Yen aku wis mbledhos dadi Brahala, kowe ngecak pirang tirak ladeni biangsa telek Sumantri. Ungalno dadamu, ketokno kaprawiran kang sarta kadigdayanmu. Aku wis mbledhos dadi Brahala mangsa ora. Aja ta kok dapurmu. Aja ta kok dapurmu jagat iki iso tak kukut Sumantri. Waduh kula nyuwun pangapunten Kanjeng. Ora ana pangapura kanggo kowe. Tak pateni dina iki kowe Sumantri. Sinuwun. Kanjeng sinuwun, ingkang abdi Bambang Sumantri Cumantaka kados mekaten. Awit saking panyuwun kula mila saking menika Kanjeng, menawi paduka badhe merjaya dumateng Sumantri, menawi paduka badhe mrawasa Sumantri langkung rumiyin kula aturi mejahi kula pun Citrawati Kanjeng. Hati alah. Sinuwun, mboten wonten saking krenceting manah anggen kula damel goreh rongeh wonten ing Maespati. Kula namung badhe mbuktekaken lamun to paduka tetela socane ngrat obor ing jagat ngayomi dumateng para titah sawegung. Iya, lamun to kuwi sing dadi pamundhutmu, yektine ora dadi baya pangapa. Banjur ripalungguhan iki Yayi Citrawati apa kira-kira isih tida-tida marang kahanane Arjuna Sasra. Kanjeng, sak mangke sampun madhep mantep raosing manah kula. Tegesipun lumahing bawana kureping akasa. Slamining gesang kula badhe kula sramakaken kinarya lelati dumateng Prabu Arjuna Sasra.
Pancen bener apa sing dadi aturmu Nimas? Krana apa wae sing dadi pamutahmu? Yen perlu Yayi Citrawati mundhut mudhune lintang kang sarta rembulan, bakal sun sembadani wong manis. Inggih. Ngaturaken panuwun Kanjeng. Lok ing kathah nyebataken paduka menika panjelmane Sang Hyang Wisnu. Mongko Sang Hyang Wisnu menika kagungan kahyangan ingkang sinebat kahyangan Untara Segara. Lan wonten Untara Segara kala wau wonten taman ingkang dahat asri. Nggih pun Taman Sriwedari. Mendah kados pundi marming manah kula menawi benjang tumapaking wulan ingkang kebak ing madu. Kula saged telumbang katresnan wonten ing Taman Sriwedari Kanjeng. Yayi Citrawati ora susah ngenteni sesuk-sesuk. Ora suwe maneh Siadi bakal lumban kamulyan Taman Sriwedari bakal tak boyong mapan ana Maespati. Mula kang mangkono, Bambang Sumantri. Kudune kowe tak tibani hukum pancung ana madyaning alun-alun. Nanging gandeng aku isih ngeman. Lan merga saka pamothahe Yayi Citrawati, kowe bakal tak paringi pangapura. Nanging yen isih kepengin lestari dadi abdine negara Maespati, buktekno kepinterane bocah Jatisrana. Mbuh piye caramu, mbuh piye reka dayamu. Sumantri kudu bisa muter giling Taman Sriwedari supaya mapan ana negara Maespati. Aduh mati aku. Sukasrana kakangmu iki patenana ya di Kowe ngopo nangis barang Kakang? Kowe ngopo nangis? Kok kowe iki satriya lho, Kang. Ya gene kok cengeng kaya bocah cilik. Sukasrana. Mokal banget Yayi. Mokal banget aku bisa nyembadani pamundhute ratu. Mung diapure Sumantri kok dikon muter giling Taman Sriwedari kowe mokal. Aja nangis yo Kakak.
Kowe yen sambat ngono kuwi tegese Kakang Mantri nyepelekke karo purbaning zat kang murweng zat. Urip ing donya iki ora ana barang sing mokal Kakang. Lamun to manungsa gelem budidaya lan gelem ndonga. Pangeran mangestoni mesti wae bakale mawujud. Mula ewang ana puji dikir wae ya Kang. Aku sing budidaya. Aku sing budidaya muter giling Taman Sriwedari Kakang. Oh tadi Ridho Sang Sukasrana nuruti pamodha ingkang raka kang dahat den tresnani mangkono angubal-ubal aji Candra Birawa buta sing cacahe ewon tumuju mring Taman Sriwedari den rungkat den angkat pinutur kilen prapta negari Maespati. Hey! Gundala Neno. Apa samusti Gundala dan tolong samudra bencana khusus seorang jagat Prabawa Eka Oh Sukasrana Oh adikku Yayi Sukasrana kowe iki jane menungsa apa dewa saben-saben kakangmu sajroning pepeteng ya mung kowe sing bisa nyenengke atiku Sukasrana. Kowe aja nangis neh. Kakang Mantri aja nangis meneh. Gaweanku durung rampung, Kang. Tak
tontone Taman Sriwedari mbok menawa ana gegodhongan sing layu ya Kang. Sumantri. Mangan jor lakuning angin kukur hagraning harga Guru Gurnita kagiri-giri Sumantri akeh sing padha ndongeng lamun to Ratu Maespati iki titise Sang Hyang Wisnu nanging nyatane aku gumun setahun jembleng serendeng weruh karo kaprawiranmu sing edapi-dapi Sumantri ning kene sing ana mung Arjuna Sasra kelawan Sumantri. Aku njaluk kowe kandha kanthi prasaja. Aku njaluk kowe kandha kanthi blak-blakan. Sejatine sing bisa muter giling Sriwedari kuwi sapa? Kowe dhewe apa ana dewa sing bantu? Yen pancen ana dewa sing bantu jenenge dewa sapa? Nanging yen to pancene sing pinter muter giling kowe pribadi wis sak pantese lamun Ratu Maespati nyembah dlamakane Sumantri. Sinuwun ketiwasan sinuwun. Tawang-tawang tangis jelih-jelih ana apa Yayi Citrawati ngaturaken kedrawasan kenging menapa taman ingkang dahat endah lan asri wonten wewujudan ingkang gegilani nenggih buta bajang sinuwun iblis lanat. Anggrus-rus umbar lindhu bumi gonjing kumaluduk guntur ketuk nuwun pangapunten sinuwun Prabu Arjuna Sasra badhe tindak pundi? Sumantri apa kupingmu ora krungu Sumantri? Citrawati jelih-jelih kamigilan merga ning Taman Sriwedari ana buta bajang. Kowe sumingkira buta bajang rak patenane. Nuwun pangapunten. Menapa kinten-kinten boten badhe nyuda kawibawan ing atase paduka menika Nalendra Agung. Lah kok badhe merjaya dhumateng buta bajang. Banjur sing ndok karepke piye Sumantri? Katuran pinarak ingkang prayogi. Kula ingkang badhe nyingkiraken buta bajang yen mung disingkirake genti wektu mesti bakal balik meneh ana Sriwedari. Yen kowe ora tega
yen Sumantri ora mentala kowe mundur tak patenane Buta Bajang kae. Kula kemawon ingkang badhe nyingkiraken. Sumantri tanggel jawab, Buta Bajang boten badhe wangsul dhateng Taman Sriwedari sinuwun. Kowe ngayawara. Kowe ngayawara. Yen kowe ora mentala sumingkira tak patenane Buta Bajang kae. Inggih. Inggih menawi mekaten katuran pinarak kanthi jenak. Kula ingkang badhe merjaya Buta Bajang menika sinuwun. Kowe Kakang Mantri kok mlebu Taman Sriwedari napa Kakang? Sukasrana, kowe tak kandhani. Rampunge Sriwedari diputer giling mapan ana Maespati. Dewi Citrawati kepengin nonton kaendah Angkaraning jagat kang den sarani Tingrah Panaraja. Yaksagara rupa ore sedeng nalendra yaksa laku kang malwaling kang gambira marang-arang ngisi siyung metu Prabowo Goro mawaklian Ditya Durbala harso
kece wali kece sadat setan wali kubra. Jet. Anak anu nganindita bisa mikul dur mendem jasmane wong tuwa Indrajit Megananda. Kula wonten dawuh Kanjeng Rama. Kanjeng Rama Prabu Dasamuka amiji dhumateng keng putra kula pun Indrajit. Rama Wijaya kendel tenan, Jit. Titikanipun napa? Apa nyawang mripatmu? Prajurit kethek wis dikerahke karo Prabu Rama gebak peperangan ana negara Ngalengka. Kepara wis akeh sing diadi korban. Kepara akeh senopatine Prabu Dasamuka sing wis dadi korban kalebu Paman Prahasta. Yayi Sarpakenaka uga dadi melu korban mengising peperangan. Lajeng kersa paduka Kanjeng Rama kadosa pundi? Menapa dipun wangsulaken kemawon Arkian Sinta dhateng astanipun Sri Rama Wijaya. Kowe guneman apa? Kowe guneman apa? Ora anake Dasamuka. Wong wedok balekne bojone omongan apa? Wis tak tekati. Gagah wong lanang ini iso ngrebut bojone wong liya. Weh gagah nek ngrebut bojone kancane. Kuwi lanang jos. Hah? Lajeng kados pundi? Kumbakarna ning ndi? Adikku Kumbakarna mapan ngendi? Menawi mboten sisip nembe sare wonten ing Gunung Gohkarna. Mbok gugao ya mangsa gelem. Mengko aku dhewe sing bakal ngreka daya Dasamuka dhewe sing bakal mbudidaya supaya adikku Kumbakarna gelem maju ning Pabaratan. Ngagem sarana menapa? Ora usah nganggo takon, nganggo cara apa. Sing penting budhal dhisik Wadyabala negara Ngalengka. Gebaken peperangan tuduhno yen kowe kuwi anake Dasamuka. Kowe calon ratu sing nyuli bapakmu yen bapakmu ki besok wis mudyar, ngerti ora? Nggih, ngestakaken dawuh. Aja jereh gete wedi mati. Kowe bapak ngrebut bojone wong, kowe ya besok kudu ngono. Nggih. Ngerti ora? Nggih. Ora kok wong lanang malah nyembah wong wedok. Ngawula sempak kowe. Mboten. Ngapunten, raimu. Budal. Nggih, niki budalan no. Pun setengah kali. Yo ben, sumbutke biayane. Nggih. Mestaken dawuh. Temenggung. Pedangku ndi pedangku? Kula anu kula. Pun melek. Metuan jaba kirap ki Wadyabala. Yempur pateni Rama Wijaya. Nggih, ngestakaken dawuh Hamid Madal Pasilan. Umrekang bala lumares. Budaleng Prawadya rame gumuro
Nalika wis ginebak peperangan iki wis dudu perkarane Rekyan Sinta. Iki perkarane wis dudu aku ngrebut bojone Rama Wijaya. Babar pisan dudu perkara kuwi Kumbakarna. Wadya Balawanara prajurit munyuk-munyuke Rama Wijaya wis wani ngobong astana Mangliyawa. Papan pesareane leluhur negara Ngalengka. Yen kowe turu tegese sing merem ora meripat batinmu ana. Woi. Wah. Pakang. Sapa sing tak sandang? Kakang Rahwana Raja sapa sing tak sandang? Aku turu nganti ora ngawuni-ngani. Halamun to papan pesareane leluhur Ngalengka. Angka papanake ning astana Mangliyawa diobong. Leluhur Ngalengka ora ngerti kintang kimpuling perkara. Ora ngerti abang ijone lakon lah kok melu kesempyok ing aradan. Tuduhna jiwa kasatriyanmu. Tuduhna jiwa kasatriyanmu. Aku kepengin dina iki uga Kumbakarna wadeg senopati. Tak gulunge Rama Wijaya sak wadya balane Kakang. Woi! Kumbakarna matek senopati. Adyatari sanggapira ngurinanggo ginempit-kempit. Dosa ngarep naning bawana. Welah dalah. Ya jagat ya dewa ya Bathara. Ngalengka wis ngetokake senopati. Ya kuwi satriya panglebur gangsa si Kumbakarna. Kamangka Kumbakarna kae satriya sing sekti. Mandraguna pilih tanding sajroning ayuda. Ibarat tinatah mendat jinara menter pinaku bendal binedil njondil. Yen mung trima Sugriwa ora bakal merantasi gawe. Wadya Balawanara bak kerah-kerah kroyoke Kumbakarna kae. Ayo. Kinaraya
sagunging para wanara pinaraya sagunging para wanara Raden Kumbakarna sirah ana ketheke irung ana ketheke dada ana ketheke weteng ana ketheke yen disawang saka kadohan kaya gunung kethek ya ngethok karusan kang pungkasan Raden Kumbakarna sineblak punang wanara gontal kaprapal sagunging para wanara kathah kang sami pecah. Karitaning satriya linuwih kang maradi mring kautaman tan pegat mring pangestune piye kabar kawusanane pabaratan Yayi Narpati kedrawasan dosinuwun ngalengka ngedalaken senopati nuwun inggih satriya panglebur gangsa Raden Kumbakarna. Para wanara sampun kula kirapaken kinen hangroyok Raden Kumbakarna. Nanging tinemunipun jebul gagar wigar mbabar wirang. Para wanara dipun seblakaken kaliyan Raden Kumbakarna samya kontal kaprapal. Malah kathah ingkang samya dumugining pejah dosinuwun. Yayi Lesmana kang sarta Gunawan Wibisana. Kula wonten dawuh duh Njeng Koko Prabu. Kula wonten dawuh duh sinuwun. Luwih-luwih aku bakal wawan pangandikan kelawan jeneng sira Gunawan Wibisana. Ing ripalungguhan iki negara Ngalengka wis ngetokake senopati agung. Sapa to kang jumeneng dadi senopati ora ana liya kejaba mung satriya panglebur gangsa si Kumbakarna. Semune para wanara ora ana sing kuwagang nandingi tandang kridane, malah akeh para wanara kang sineblakake dadi layon. Gunawan, kula wonten dawuh sinuwun. Mbuh piye caramu, mbuh piye reka dayamu. Kowe sedulure enom Kumbakarna. Kowe biyen ibarate mangan turu ya karo si Kumbakarna. Kowe iso gelar ya kudu bisa gulung. Dene kowe wis ing ripalungguhan iki kowe wis puruhita utawa suwita marang panjenengan ingsun. Jiwa ragamu kudu mbok sramake sakwutuhe marang Prabu Rama. Kanthi cara mbuh piye caramu, mbuh piye reka dayamu, apa sing dadi pengapesane si Kumbakarna wiyakan kareben enggal sirna Senopati Ngalengka Diraja. Oh, mati aku.
tawang-tawang tangis. Gunawan Wibisana nuwun inggih Raden. Kula sampun mangertos papan pengapesanipun Kakang Kumbakarna. Mboten wonten sanes nuwun inggih dhateng satriya ingkang anindakaken wadat. Menapa to maknane wadat? Satriya ingkang sajeke urip boten gepok senggol kalian satunggiling wanita. Sak lumahing bawana sakureping akasa boten wonten ingkang kula sawang. Kejawi namung paduka Raden Lesmana ingkang anyarirani satriya wadat kala wau. Raden Lesmana, pejah gesangipun Kakang kula Kumbakarna kula borongaken dhateng paduka Raden. Mentang langkap sinartan warasta lenggih Raden Lesmana Widagda ngedalaken jemparing wujudipun panah Kyai Pancawisaya. Panah cacah gangsal wusamapta ing gati sawegeng diri hambengkas gesangipun Raden Kumbakarna. Panah cacah sekawan kinarya ambengkas nafsune Raden Kumbakarna inggih nafsu supiyah luamah amarah kang sarta mutmainah. Dene panah ingkang sajuga kinarya nguntapaken nyawa saking raga. Jepret suarane kaya halilintar ngeneni diadiane butul walikat Raden Kumbakarna gugur dadi kusuma bangsa. Apa? Kumbakarna. Oh. Kumbakarna paduka njrebabah ndepani lemah Kakang. Gunawan Wibisana. Aku wis marem, Yai. Aku wis marem. Krana matiku aku mbelani nusa kelawan bangsaku. Mbelani marang tanah lairku, Yai. Oh, Kakang. Kenging menapa paduka Kakang riyen-riyen boten purun kula gandeng tanganipun
Suwita Purohita dhateng dutaning Adil Sri Rama Wijaya Kakang. Ora ana guna paedahe, Yayi. Bener. Kuwi gumantung saka ngendi anggone nyawang. Bener kanggone Wibisana, durung mesti bener kanggone Kumbakarna. Bener kanggone Kumbakarna ya ora bakal mesti bener ning panyawange Wibisana. Mula ya Di, ikhlasno pun Kakang aku wis marem. Wis rampung darmane Kumbakarna Kakang manggone netepi darmaning kasatriyan. Tak enteni Yayi, tak enteni Adi Wibisana ana ing lawanging kaswargan Yayi. Ora